A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid At-Taubah Surya Asri 1 Sidokepung Buduran Sidoarjo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakmangke karena mendekati Idul Kurban, sekarang sudah tanggal 14 Zulqa'dah, 24 hari lagi atau 23 hari lagi insyaallah kita akan bersama-sama memasuki hari raya Idul Adha. Kajian pada pagi hari ini membahas terkait Idul Adha, khususnya ibadah kurbannya. Yang pertama, di dalam fikih ibadah kurban itu dinamakan udhiyah. Udhiyah itu seakar kata dengan duha, yaitu menunjuk kepada waktu pagi ketika matahari mulai naik 1 tombak. Artinya penyembelihan hewan itu harus dimulai setelah masuknya waktu duha. Maka ulama memberikan istilah udhiyah, penyembelihan di waktu duha maknanya. Tapi di Indonesia ulama kita punya istilah tersendiri, yaitu kurban. Boten udhiyah malah ndak kenal, masyarakat umum itu ndak kenal dengan istilah fikih udhiyah, yaitu penyembelihan kurban. Disebut kurban itu dari kata koruba, mendekat. Idz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Jadi nama kurban itu justru tercantum dalam Al-Qur'an. Niku pintere ulama kita. Mboten nganut-nganut istilah, nama, gaya hidup atau apapun itu yang dari luar, meskipun niku asale teko fikih, teko kitab-kitab, tapi seringkali memunculkan istilah tersendiri yang niku nggih mboten sembarangan, nggih mboten ngawur. Termasuk istilah kurban itu lebih populer dan niku luwih pas ngoten nggih, lebih bermakna, yaitu menuntun kita supaya ketika melakukan ibadah udhiyah tadi itu
ibadah penyembelihan pada tanggal 10 Dzulhijjah itu betul-betul motivasinya itu adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ayat niku kan cerita Nabi Adam duwe anak, diantarane putra putrine sing kathah niku ada dua, Qabil kali Habil sing gegeran niku. Mari ngoten untuk menunjukkan siapa di antara mereka berdua yang benar, mereka melakukan ibadah yaitu mendekatkan diri kepada Allah dengan cara masing-masing itu bersedekah. Habil itu karena seorang peternak, maka dia menggunakan seekor kambing. Qabil itu karena dia seorang petani, niki mboten persaingan peternak kali petani, mboten, kebetulan mawon. Tidak mewakili profesi, mboten. Maka dia berkorban dengan hasil pertaniannya. Lah dulu niku karena tidak ada manusia lain kecuali putra-putrinya Nabi Adam, maka ibadah kurban itu dibawa di atas bukit dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Nanti tanda siapa ibadahnya niki dulu nek sak mangke mboten berlaku. Ngenteni ngonten nggih apa malih musim kemarau ngenten nggih sampai bosok nggih gak ono. Nanti kurban siapa yang disambar petir, nah niku diterima berarti. Dan yang disambar petir terus hilang, disambar petir mboten gosong niku mboten. Ada petir menyambar terus hilang. Ini ki wallahu a'lam bishawab, tapi penafsiran niku ngonten. Lah niku yang diterima niku ibadahnya Habil tadi niku sing gawe wedhus niku wau. Niku nek disambungno ya wedhus iku engko sing digawe ganteni Nabi Ismail waktu Nabi Ibrahim badhe nyembelih Nabi Ismail atas perintah Allah. Nah niku termasuk terkait dengan ibadah kurban. Jadi mulai kurbane Habil, lalu peristiwa Nabi Ibrahim yang diganti wafadainahu bizibkhin adim. Kami tebus Ismail itu dengan bizibkhin adim, dengan hewan sembelihan yang gemuk, yang besar, dan niku kambing, boten sapi waktu niku. Pun niku terkait nama, sehingga kita dikasih nama kurban itu untuk supaya hati kita ketika melakukan niku niatnya betul-betul kurbanan, mendekatkan diri kepada Allah, tidak sekedar disembelih di waktu duha, kan cuma nunjuk waktu, mboten enten makna yang lebih filosofis. Tapi nek nama kurban niku lebih kepada filosofisnya itu ada. Oh iya, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niki istimewa ulama kita. Do Arab mboten enten istilah kurban, nggih udhiyah niku. Pun hukumnya bagaimana? Hukum ibadah kurban itu adalah sunnah muakkadah. Tidak wajib. Sunnah muakkadah niku sunnah yang sangat dikokohkan dalilnya, atau sunnah yang sangat-sangat dianjurkan sekali. Tidak wajib kecuali dengan nazar. Nazar niku berjanji kepada Allah, muni nazar niku. Nek doati niki durung diarani nazar. Doati niku berarti sik rencana.
Tapi nek wis muni ngucap, lah niki dijenengno nazar. Ujar-ujar. Nggih. Ngucap meni, lah ngenten niku adik muni. Nggih. Napa malih ditambahi demi Allah meni. Nah nek muni ngoten niku berarti nazar. Tapi nek doati niki mboten. Doati niki banyak rencana. Nggih. Doati iki meni iku enake ya. Doati tapi ngoten niku mboten diarani nazar. Nggih. Tapi nek wis diucapno aku nazar, aku janji nang Gusti Allah. Demi Allah. Lah ngoten niku ucapan-ucapan sing mengarah kepada nazar, berjanji kepada Allah. Nek mobilku iku payu, aku nyembelih wedhus. Nah niku berarti nazar. Yang seperti itu menjadi wajib, bukan kurbannya wajib, tapi karena nazar menjadi wajib. Napa mawon niku nek dinazari pokok niku perkara mboten haram niku dadi wajib. Nggih. Nek haram nggih mboten dadi wajib, mboten saged. Barang haram berubah dadi wajib niku mboten saged. Tapi selain haram niku nek dinazari dadi wajib. Ya karena nazar itu. Nggih. Lah, sunnah muakkadah itu bagi siapa? Niki sering salah paham. Sunnah muakkadah itu bagi setiap rumah, setiap keluarga. Yang mampu. Setiap rumah, setiap keluarga itu bagaimana? Niki tuntutan sunnahnya, bukan berarti dilarang. Niki kudu didewekno. Ini sing kula maksud uang niku kadang kecepetan nyimpulno, terus nek nyimpulno niku senengane lho berarti digawe kosok walike ngoten, digawe mafhum mukhalafah, digawe kefahaman terbalik ngoten niku lho, kesusu. Jadi kesunahan itu satu keluarga, maksudnya adalah seandainya salah satu dari keluarga itu sudah ada yang mengeluarkan atau ikut berpartisipasi di dalam ibadah kurban, maka yang lain itu seandainya tidak ikut berkurban itu sudah dianggap cukup. Karena satu keluarga itu sudah ada yang ikut kurban. Mampu dan mampu mangke mburi kula terangno dhewe mampu. Niki kula nerangno sunnah muakkadah bagi setiap rumah atau setiap keluarga yang mampu mangke enten keterangan. Satu keluarga itu maksudnya kalau ada satu saja yang mewakili mboniku bapak sebagai kepala rumah tangga atau ibu atau bahkan anak. Oh tahun wingi wis bapak, tahun niki ibu. Niku satu keluarga itu dianggap sudah cukup seandainya yang lain itu tidak ikut mengeluarkan hewan kurban. Tapi umpama liyane niku melok, lah niki sing kula maksud, jangan salah paham. Seandainya yang lain itu juga ikut kurban, ya mboten dilarang dan tetap sunnah hukume. Dan tetap sunnah. Dadi niki istilah singkate ngonten sunnah kifayah. Jadi enten fardu kifayah, enten fardu ain, enten sunnah kifayah, enten sunnah ain. Nek sing jenengan kepireng sering kan fardu ain, fardu kifayah niku. Tapi enten juga istilah sunnah ain, sunnah kifayah. Artinya kesunahan ini tertentu kepada per individu kalau sunnah ain. Tapi kalau sunnah kifayah niku sunnahnya itu kepada kelompok, dalam hal ini keluarga, bukan kampung. Nek kampung wong kok sak
sak surya asri iki wis kurban siji wis cukup. Koyok salat jenazah ngoten. Nggih. Fardu kifayah, ada yang menyolati, yang lain sudah menjadi gugur kewajibannya. Mboten niki khitabnya satu keluarga, mboten satu masyarakat, mboten satu lingkungan, tapi satu rumah. Paham nggih? Nah niku ngoten. Sekali lagi bukan berarti dilarang. Dan niki wau sing dimaksud. Dadi wis gak perlu nek bapake wis kurban yang lain ndak perlu yo ndak begitu bahasanya. Bahasa ini sudah cukup seandainya yang lain itu tidak ikut ibadah kurban. Tapi bukan berarti dilarang. Bukan berarti terus tidak sunnah. Sama seperti kalau sudah ada yang sholat jenazah, terus yang lain hukumnya menjadi tidak fardu kifayah lagi, mboten. Yo tetap fardu kifayah soalnya menungso niki sak jagat. Siapapun yang sholat di situ masuk dalam hukum fardu kifayah. Bukan berarti wis ono sing nyolati berarti aku wis gak fardu kifayah maneh. Lah niku cara memahami yang salah. Sami kali niki wau kadang-kadang enten wis gak sak omah siji. Sunah iku sak omah siji, liyane malah gak sunah wisan. Nah niku muni liyane gak sunah niku keliru. Tapi waktu muni sak omah sunah iku siji bener. Tapi begitu menyimpulkan kosok wali niku aku sebaliknya berarti liyane iku wis gak sunah lah niki lho. Menungso niku seneng gesusu berarti nek ngono nah niku seringe keliru sebab niku ana ilmune. Mafhum mukhalafah niku enten ilmune mboten sembarangan perkara kena di mafhum mukhalafai. Nggih, ada ilmunya tersendiri niku. Nah niku bagiane ulama nek terkait hukum. Jangan ikut-ikut mafhum mukhalafah. Niku enten ilmune dhewe. Ten ngene usul fikih namanya. Pun. Yang mampu itu maksudnya bagaimana? Mampu di sini tidak sama dengan mampu dalam zakat mal. Mampu di sini tidak sama dengan mampu dalam zakat fitrah. Mampu di sini ya bukan sama dengan mampu dalam sodako juga. Mampu di sini itu yang pertama niki mazhab Syafi'i. Kok ngombang-ngombe kayak wong grogi ngono. Mampu di sini itu maksudnya adalah selama 4 hari kurban itu kan terkait 4 hari nih ya. Penyembelihan tanggal 10 dan 3 hari tasyrik. Ya. 3 hari tasyrik. Niki haram puasa dan letak penyembelihan itu ten mriki. Niki madzhab Syafi'i, nek madzhab Hambali 2, tasyrike niku 2, mboten 3. Mulane nek saged jenengan itu untuk supaya semua ulama itu sepakat bahwa ibadah kurban jenengan itu sah, nek saged nek gak ono udzur yang betul-betul mendesak jangan sampai niku sekedar sunnah saja. Istilahnya al-khuruj minal khilaf mustahabbun, keluar dari khilafnya ulama itu disunnahkan ulama mazhab niki. Kalau bisa jangan hari ketiga tasyrik, hari kedua saja sudah jenengan tuntaskan. Misalnya biasanya wong-wong iku pas Idul Kurbane Jumat niku nek digawe mbeleh dina Jumat kan mboten enak. Nggih ya. Soalnya ketabrak kali pelaksanaan sholat Jumat, apalagi kadang-kadang nyembelih niku nduk halaman masjid. Engko kan gopo kabeh selok bakale ana ibadah sholat Jumat, wis mbelih Sabtu ae. Boleh ngonten niku. Boleh. Karena penyembelihan itu 4 hari. Tapi kalau bisa 3 hari saja. Karena yang hari ke-13 Zulhijjah niki ada khilaf, ada yang tasyrik itu cuma 2. Nek kita niki kan tasyrike 3 madzhab Syafi'i ini. Nah niku diundur boleh. Gak enak Jumat engko tabrakan karo Jumatan.
Gak iso los nggih. Gopo sik tas beleng ngencel-ngencel wis cidek Jumat. Besok saja hari Sabtu. Boleh ngoten niku. Terutama kalau kurbannya itu banyak. Nggih, nek mbeleh wedhus siji nggih cepet lah. Atau wis hari Ahad ae sekalian. Akeh sing prei. Boleh juga ngenten iki. Nggih, boleh karena masih dalam hari tasyrik, penyembelihan dan pembagiannya niku nggih 4 hari niki. Pun mampu niku terkait dengan 4 hari ini. Artinya apa? Orang yang punya kecukupan untuk dirinya, untuk keluarganya, 4 hari itu aman lah. Nggih. Urusan logistik rumah tangga niki aman, gak sampai gara-gara kurban terus akhirnya jaluk-jaluk nang maratuwa. Wis dik petang dina niki mangan nang ngene maratuwa ae. Duwe entek gawe kurban. Lah jangan sampai seperti itu. Nggih, gara-gara melok kurban malah mangane melok maratuwa kabeh. Ya walaupun boleh-boleh saja. Tapi yang seperti itu namanya memaksakan diri. Elek. Memaksakan diri niku elek. Nggih. Wong Gusti Allah mawon la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dadak kita niki maksa-maksa. Elek malah. Nggih. Itu namanya takalluf. Takalluf niku malah mboten apik. Gusti Allah malah mboten seneng. Nggih. Mastata'tum bahasae Gusti Allah niku. Sekuat kemampuan kalian. Kemampuan di dalam kurban, kebutuhan logistik dalam rumah tangga satu keluarga rumah niku, siapa saja yang hidup di rumah niku aman selama 4 hari itu. Lalu ada kelebihan harta yang cukup digunakan untuk membeli hewan kurban. Di samping kebutuhan 4 hari itu aman, lalu ada kelebihan harta, entah niku beli atau kebetulan dheweke wis siap. Jauh hari niku wis tuku wedhus cilik, diramut dhewe, engko aku kepingin kurban. Nek tuku wedhus gede gak mampu. Tuku wedhus cilik murah, wis diculno nduk ngene kebun buri mriku wis tahun ngarep wis cukup disembelih. Nah, ngoten niku juga punya kemampuan namanya. Lah yang seperti itu sunnah muakkadah satu keluarga tadi. Sunnah, bukan wajib lho nggih. Umpama enggak wis gak kurban, karena Sayyidina Umar itu pernah mengumumkan, aku tahun niki gak kurban yo, padahal khalifah. Supaya apa? Supaya tidak menjadi kesimpulan orang-orang awam bahwa orang kaya itu wajib kurban. Sugih ngono gak kurban. Loh, wong kurban niku sunnah muakkadah. Jadi yo kurban terus besoknya tidak kurban mboten masalah. Kalau mau kurban ben-tahun yo mboten masalah juga. Nggih. Tiap tahun kurban yo gak popo, tapi seandainya gak kurban niku gak oleh diilokno. Nggih. Ndak perlu merasa berdosa juga. Karena niki mboten wajib. Niki penting supaya hukum itu berada di tempatnya, mboten digeser. Niki perlune Sayyidina Umar ngumumno, aku tahun niki gak melok kurban. Nah niku supaya masyarakat niku tidak mewajibkan sesuatu yang memang tidak wajib. Ijabu malam yajib niku nggih elek. Malah nek ten nggone Sulam Taufik niku kelebu perkara sing ndadekno murtad malah. Gawat tambahan. Wong gak wajib kok diwajib-wajibno. Gawe hukum dhewe ya. Dadi pangeran. Nggih. Wong pangeran ae gak majibno kok menungso malah majibno. Tapi ini bukan berarti terus lah iku ben taun kurban berarti gak oleh. Lho niki lho sing muni gak oleh iku lho sapa? Niki sing kula maksud menungso niku kadang sering gawe kesimpulan
kosok walik dengan kesimpulannya sendiri. Lah kok kurban ben taun berarti gak oleh. Loh, sing muni gak oleh sapa? Umpama mboten nglakoni niku lho mboten dosa karena niki mboten wajib. Nggih. Lah niki tugase pemimpin-pemimpin, tugase tokoh-tokoh niku memberi contoh, memberi tahu bahwa itu tidak wajib. Wonten niku perlu. Ketika masyarakat niku menganggap sesuatu itu wajib, maka tidak wajib. Ten kampung kula niku nek ana wong mati, niku nek talqin niku asale Wakmudin mulai niku kabeh dikongkon lungguh. Nggih, lenggah mawon nggih, lenggah mawon. Oh, dikengen berdiri sih. Engko begitu afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah baru lungguh kabeh. Ten mriki kirangan ngonten kirangan mboten. Nah, ya. Lah ngonten niku kula ngadeg. Wong-wong longgo kula tetep ngadeg. Tujuannya apa nggih? Tujuannya supaya ngono iku gak dianggap wajib ngoten mawon. Kula nggih sekali-sekali manut melok longgo, melok ngadeg, melok longgo. Tapi sekali-sekali terutama ketika orangnya itu banyak, kula tetep ngadeg mawon. Wong-wong longgo wis kula ngadeg. Dan betul beberapa kali niku ten Ngelom, ten Wonocolo niku mari selesai pemakaman enten sing marani nyidek. Wong-wong lungguh ndodok wae jenengan kok tetep ngadeg. Niku napa ngoten niku. Nah niki alhamdulillah berarti tujuannya sampai. Berarti wong-wong meratekno kula terus akhirnya ana sing takon. Nah niku memang tujuan kula ngonten. Nggih. Oh nggih niku supaya barang sing mboten wajib niku gak sampai dihukumi wajib. Terus engko nek wong gak melok ndodok dianggap elek. Wong sekedar ngadeg, sekedar ndodok ae dianggap elek. Bang ngadeg, bang ndodok mosok elek. Ya. Nah, ngonten-ngonten niku lho kadang nduk masyarakat niku menetapkan sesuatu yang tidak wajib menjadi wajib. Waktu ibu kula sedo, kula tahlili cuma 3 hari. Kula umumno niki tahlil besok niku tahlil terakhir. Nggih. Nggih kula sampekno supaya tidak menjadi sesuatu yang wajib. Ya akhirnya enten sing niru. Wong-wong sing mboten mampu, sing nganu kepeksa napa wis 3 dina ae wingi Ustaz Rafiq tahlile ibuke ya 3 dina oleh. Lah niku supaya orang yang memang betul-betul gak duwe iku gak sampai meksa-meksa utang-utang. Ya. Mboten tahlile elek, mboten. Tahlil niku mboten usah 7 dina, jenengan tahlil 70 dina nggih mboten napa-napa wong ndongakno. 700 dina tahlil tiap hari berturut-turut tanggae sampai mblenger misalnya. Nggih. Nggih terserah pokok tanggae gelem ngono ae. Nggih. Tapi jangan mengatakan itu wajib. Niku tok tugas kula niku. Ojo ngomongno iku wajib. Dilakoni monggo, enggak ya terserah. Nggih. Tapi jangan mengatakan itu wajib. Nah, balik tengone kurban. Jadi bagi yang mampu itu ketika dia cukup harta untuk membeli atau menyiapkan hewan kurban, maka dia itulah hukumnya sunnah muakkadah. Dalam mazhab Hambali mampunya itu malah lebih ekstrim lagi. Bahkan meskipun hutang. Nggih. Kan enten nah koyok napa niku arisan kurban ngoten niku. Arisan kurban niku sakjane mlebu utang. Nggih. Kenapa? Sebab arisan kurban niku kan padha karo ngenten nah. Cara dhuwit jenengan niku asline kan durung cukup digawe tuku hewan kurban. Wong baru berapa bulan atau 1 tahun, nggih. 1 tahun terus tahun iki muncul kurbannya iki. Jadi ada 7 orang misalnya. Enten 7 uang melok arisan kurban berarti regane wedhus, misalnya kurban wedhus. Regane wedhus niku
dibagi wong 7 dibagi per bulan. Nggih, berarti 12 kali 7 84. Regane wedhus niku dibagi 84, lah niku kok ketemu cicilan per bulan. Dengan dilebihkan tentunya. Soalnya kok 7 tahun niku ya regane mundhak. Kudu dilebihkan, kok sing mburi sinten sing noroki engko. Dilebihkan yang banyak untuk akomodasi lah. Niki kok akomodasi di belakang. Niku boleh ketika tahun pertama yang keluar si A. Niku aslinya duweke baru 12 bulan mboten cukup. Duweke cukup nek wis nyelengi selama 84 kali. Lah niki sik 12 kali duweke wis iso gawe tuku wedhus. Mboten cukup. Itu artinya dia itu mendapat pinjaman dari 6 temannya yang lain. Wong 7 wae lho nggih. Orang yang pertama keluar maka 6 orang yang lain itu meminjamkan uangnya kepada dia, dan itu akadnya sudah dimaklumi. Arisan itu kan ngoten. Berarti duit sing digawe wong sing metu iku duweke koncone sing dipinjamkan secara sukarela. Engko gantian hari tahun kedua 6 yang lain meminjamkan kepada dia, tahun ketiga 6 yang lain meminjamkan kepada dia, tahun begitu seterusnya. Dan itu boleh melok pendapat, dan itu sudah dianggap mampu melok pendapate mazhab Hambali. Jadi nek enten sing arisan kurban niku mboten napa-napa. Lho iku kan gak mampu jenenge meng ada-ada. Wonge mampu tapi mampune niku nyicil. Ya nyicil niku termasuk mampu. Tapi sekali lagi niku hukumnya cuma sunnah muakkadah, jangan sampai menganggap niku wajib. Niku penting. Wonten niku ya wis mampu. Utawa nabung. Niku nggih dianggap mampu. Nek mazhab Hanafi mampunya niku lebih tinggi lagi standarnya itu, yaitu disamakan dengan zakat mal. Ketika orang punya tabungan senilai 84 gram emas murni, berarti dia sudah sunnah muakkadah untuk ibadah kurban. Nek enggak berarti yo gak sunnah. Nah niku kok sing kurban luwih titik nek melok madzhab Hanafi. Nggih, sing kurban luwih titik. Nek melok madzhab Hambali niku wakeng kok nggih. Soale wong iso nabung, iso arisan, iso utang. Nggih. Mara nang ngene bakul wedhus. Pak, wedhuse tak tuku tapi tak cicil setahun ngarep oleh, Pak. Aku kepingin kurban tahun niki, Pak. Ya wis. Nah niku nggih dianggap mampu. Pokok mampu nyicil. Mboten gara-gara nyicil terus Bu mangane iwak asin terus ayo iki sik nyicil kurban. Nah nggih ya aja. Nggih. Ya sekali-sekali iwak asin, sekali-sekali kikil ngoten nggih. Aja iwak asin terus gara-gara kurban. Engko akhirnya sak omah niku benci karo kurban gara-gara bapakmu kurban nih. Oleh mangan iwak asin iki nggih. Lah oleh ngoten nggih. Iya tambah. Pun. Kapan pelaksanaannya? Pelaksanaannya itu 4 hari tadi itu tadi. Hari nahar, okay. Fasalli li rabbika wanhar. Lah niku cerita salat Idul Adha. Fasalli li rabbika wanhar. Nah, wanhar niku tanggal 10 Zulhijjah mulainya. Dimulai ketika waktu duha. Waktu duha niku nggih gampangane selesai khotib turun dari mimbar. Soalnya nek khotibe durung mudhun teko mimbar sing mbeleh sinten? Nggih. Wong kabeh sik salat Id. Nah niki gawat. Nggih. Jangan mendahului menyembelih sebelum khotib turun dari mimbar. Dan kitab fikih niku disebutno selesai khotib turun dari mimbar.
Sebab kadang ngenten, terutama mbeleh sapi niku di sebagian tempat niku ndak sanggup mbeleh dhewe. Akhirnya nyeluk tukang jagal. Lah tukang jagal niku nek pas hari kurban niku job-jobane kathah. Diterima kabeh. Sedina niku iso mbeleh beberapa tempat, iso 4 tempat ngonten niku diterima kabeh. Pas hari H niku. Wong setahun pisan niku tok. Nggih. Dinyang biasane. Enak besuke ngonten lho, oh mboten, wong niki mboten Jumat kok. Karepe sing mbeleh jagal niku nek besuke kan iso nerima luwe akeh malih ya. Sehingga hari nahar niku tanggal 10 Dzulhijjah niku kadang tukang jagal niku mbeleh di beberapa. Lah niku nek jagale mboten ngerti gawat. Jenengan dudono sapine disalap ten pundi? Nah niku jenengan niki pernah terjadi soalnya nggih. Jagale gak ngerti, panitia yo gak ngerti. Nek takon tempat lokasi sapi ku mang nduk endi ku ternyata mau dieksekusi. Subuh-subuh. Nggih, wong-wong salat subuh, jagale niku wis teko dibeleh isuk-isuk niku aku. Deke supaya nututi nang tempat yang lain. Nggih. Rugi kok ninggalno job-joban iki lumayan. Begitu wong-wong selesai sholat Idul Adha niku wis beres niku, wis dikuliti pisan niku. Nggih. Wis dibelek-belek ngoten niku ususe wis dideket, wis dipinggir-pinggirno ngoten niku wis kari ngencel-ngenceli tok wong-wong niku. Kaget niku. Lah niku geger. Nggih. Kenapa? Karena tidak sah. Wong namanya udhiyah tadi niku lho nggih. Udhiyah itu penyembelihannya harus setelah masuk waktu duha. Ibadah niku ana waktune. Nggih, sami kali subuh ana waktune, zuhur ana waktune. Ndak boleh terus iki engko urusanku akeh iki wis tak rapel ae salate subuh, zuhur, asar, maghrib, isya iku isuk ngene wis. Mari ngono cek los. Nggih mboten oleh ana waktune lah nek iso ngonten dirapel sak wulan mari ngono leye-leye enak wis. Nggih, sami kali kurban niku wau. Jadi ada waktunya, dinamakan udhiyah itu tadi begitu. Nggih, pun. Niku terkait waktu mulainya tanggal 10 di waktu duha. Sampai kapan? Nek cara madzhab Syafi'i sampai tanggal 13 sebelum maghrib. Ba'da asar ngenten niku lho nggih. Tanggal 13. Soalnya nek wis maghrib mlebu tanggal 14. Nah niku terakhir penyembelihan. Nggih. Pun terkait distribusinya niku sing disepakati nggih 4 hari niku. Tapi kemudian ada yang membolehkan. Nggih. Ada yang membolehkan dibagikan. Lah niku mulakne iku biasane digawe dasare wong-wong sing niki sak mangke usum kurban niku terus dikaleng. Nggih. Kurban niku terus dikemas dalam kaleng terus didistribusikan. Ten Arab niku ngoten. Soale wong Arab sugih-sugih mbeleh kurban wong bendina mangan daging wis gak butuh daging kurban. Niku kurbane niku sultan-sultan niku lho nggih. Kurbane niku dilempar ke negara luar. Mbelene nduk Dubai. Tapi wong Dubai wis gak butuh dikei daging kurban wis padha gak gelem. Zaman akhir niku benjing ngonten, Bu. Zaman akhir niku wong nerima zakat niku wis padha gak gelem. Lah yo napa numpak Alphard terus njenengan kei zakat. Nggih mesti nolak. Gengsi. Lah niku nek kabeh wong kaya ngonten bingung kan zakat sedekah niku dilempar kemana. Nggih mau enggak mau boleh keluar negara kan. Nah niku terjadi ngonten akhirnya dikaleng. Yaitu melok pendapat yang boleh dibagikan meskipun di luar napa? Hari tasyrik tadi niku. Tapi jenengan jangan ikut niki. Nggih wis melok niki ae wong yo beres kan ya. Gak sing koyok ngonten niku. Nah, niku pentinge khilaf niku kadang-kadang terpakai ketika kondisinya koyok nduk ngene Dubai, Abu Dhabi ngonten niku sing nduk tengah kota ngonten niku lho. Niku distribusi keluar niku jauh. Nggih. Nah, sehingga butuh pengawet. Dikaleng ngonten niku dan lain-lain. Pun
Siapa yang diberikan, siapa yang menerima hewan kurban niku, yang menerima kurban itu ada 3 pihak. 3 ini yang satu wajib, yang satu sunnah, yang satu boleh. Yang wajib itu adalah fakir miskin. Setiap hewan kurban yang disembelih wajib ada salah satu bagian dari dagingnya, dari hewan kurban itu yang masuk ke dalam kelompok fakir miskin. Nah niki damel panitia atau nek jenengan belah dhewe. Panitia itu sediakan karung yang jenengan tulisi FQ, fakir miskin, disingkat mawon, cek gak mencolok, FQ. Nanti setiap ada kambing atau sapi yang disembelih, niku jenengan ambil dagingnya, iki wedhus mari disembelih terus mari ngonten dincel-cel. Ambil bagian niku terserah, 1 kilo, 2 kilo terserah, 3 kilo terserah. Masukkan ke dalam karung niki wau. Nek sapi niku urunane wong 7 nggih jenengan jupuk ping 7, 1, 2, supaya setiap nama itu sampai 7 masukkan ke dalam karung. Karung niki jangan didistribusikan, jangan dibagikan kecuali hanya kepada fakir miskin saja. Ojo dicampur kali lintune. Kekno nang ngone sing fakir miskin tok. Gampangane mbok rondo sepuh sing fakir miskin niku haniki jenengan berikan kepada, sehingga dipastikan dalam setiap hewan kurban itu sudah ada yang secara pasti masuk ke fakir miskin. Sebab niki wajib. Artinya wajib niku nek ono kurban kok satu pun ndak ada yang masuk ke dalam fakir miskin, gak disebut kurban. Jenenge bancaan niku. Jenenge pesta pora. Sing didumno dadaknan kanca sak komplek, padahal kanca sak komplek niku sugih-sugih kabeh. Nggih, wonten niku gak iso diarani kurban karena harus ada meskipun satu bagian yang masuk ke dalam bagiannya fakir miskin. Niki kudu diperhatikan. Terutama tambah akhir niki wong niki uripe tambah enak-enak nggih. Tambah suwe niki wong niku tambah sugih-sugih ngoten wong sak mangke niku. Mulane nek biyen niku TV-ne sing lemu-lemu, TV-ne niku kan TV tabung gede-gede ngoten niku. Wong biyen niku kuru-kuru. Nek sak mangke wong sing lemu-lemu TV-ne sing tipis-tipis. Niki zaman akhir niku diwalik kali Gusti Allah. Wong tambah gede-gede, TV-ne tambah tipis-tipis sak mangke niku. Nah, berarti wong niki tambah makmur. Wis gak butuh TV gede. Tambah tipis tambah larang TV niku. Nek biyen TV tambah lawemu gede tambah larang. TV kok cilik-cilik murah. Pun yang kedua, orang yang berkurban itu sendiri hukumnya sunnah untuk ngincipi, sunnah. Kecuali yang nadar tadi. Kalau yang nadar tidak boleh, yang kurban itu tidak boleh makan. Karena nadar itu wajib. Nek wis wajib gak oleh mangan. Tapi kalau sunnah, maka yang kurban itu sunnah juga ngincipi. Supaya mendapatkan keberkahan dari hewan kurban yang dia sembelih niku wau. Cek oleh barokah. Sunnah niku. Tapi nggih aja akeh-akeh. Nggih, engko aku njaluk sampole yo papat, mari ngono njaluk atine, njaluk ilate, njaluk wah peken kabeh ae. Nggih. Maksimal 1/3, tapi ya ojo 1/3 temenanan. Ya wis nyuwil titik gawe golek barokahe ngonten tok mawon lho nggih. Umpama digawe maksimal karena tadi 3 ya maksimal 1/3. Mau enggak mau fikih niku boleh ngonten. Tapi ya ojo 1/3 temenanan, 1/3 niku ya akeh.
Nggih, ya wis titik sekedar golek barokahe ngoten mawon. Yang ketiga, orang kaya niku dibagi boleh. Boleh. Iku sugih gak usah dikei. Lah niku nek zakat ndak boleh. Lah niki kudu ngerti bedane ngedumno zakat kali ngedumno kurban. Nek mboten ngerti dicampur. Waktu ngedumno zakat koyok ngedumno kurban. Wong sugih-sugih didumi kabeh. Jadi zakat fitrah niku boleh koyok yok napa ngoten nggih. Mari dikumpulno didum maneh. Didum niku pokok didum mawon. Ya sing nerima ya gelem ae wan. Nggih. Nah niku jangan. Kalau zakat itu ada golongan yang harus diberikan, ada yang tidak boleh diberikan. Tapi kalau kurban, orang kaya pun boleh sebagai hadiah. Supaya ngenten gampangane. Ojo wong miskin tok sing dikei. Ya wong sugih ya kadang-kadang ya dikei cek seneng atine. Nah niku kurban, boleh. Pun niku terkait siapa yang mendapatkan hewan kurban. Jadi 3 niku. Pun sakmangke masuk kepada permasalahan-permasalahan yang terjadi. Sakmangke niki sing sifate mboten wajib nggih. Terkait niki sing sunnah bagi panitia terutama. Niki sunnah. 1, tapi niki dosa temenanan nek niki nggih. Mboten sekedar sunnah niki. Sing pertama niki. Gunakan alat penyembelihan yang tajam. Jadi pedang utawa golok sing digawe nyembelih niku pastikan golok sing paling tajam. Nek mboten tajam gak usah dienggo. Supaya memudahkan hewan niki cepat untuk selesai penyembelihane. Ojo sampai malah menjadi menyiksa. Koyok ngeraji kayu ngoten. Nggih. Wedhuse sampai gak mari-mari. Nggih. Nah niku nggih ojo nggih, betul-betul seret nek isok lho nggih. Sekali niku betul-betul selesai. Tukang-tukang jagal niku tajam-tajam. Set niku langsung. Dan yang niki supe dereng disebutno. Yang wajib terpotong itu 2. Yaitu saluran makan dan saluran nafas, kerongkongan kali tenggorokan. 2 urat, 2 saluran niki harus putus. Kalau 1 saja tidak putus bukan halal namanya. Dadine haram, dadine bangkai niku. Begitu hewane wis mati, gulune didelok, lho. Iki saluran makanane sik wutu. Utawa belum putus. Nggih, wonten niku dihukumi bangkai. Mulane sing nyembelih niki kudu sing betul-betul ngerti. Jangan sembarangan wong angger ketok awake gede nek meeting iso aman niki wedhuse. Nah, tapi sing betul-betul ngerti. 2 niku harus terputus. Enggak boleh salah satu. Tapi nggih bukan berarti terus gulune sampai putus niku malah makruh karena berlebihan. Pedhot ae gulune pisan cek pasti putus. Dadi gak terima 2 kerongkongan tenggorano sak balung-balunge tugel pisan. Jangan berlebihan. 2 niku sudah cukup, nanti biarkan hewan itu sampai selesai nazae sampai betul-betul mati. Baru setelah mati baru jenengan siseti. Jangan dimulai nyiseti sebelum hewan niki betul-betul mati. Disiseti hewane sik obah-obah ngenten niku penyiksaan niku dolim niku jenenge nggih. Sayyidina Umar pernah menempeleng orang yang menyembelih mengasah nggih, mengasah pisau niki termasuk niki. Mengasah pisau di depan kambing. Jadi besok niku sebisa mungkin tempat menyembelih dengan tempat hewan yang belum disembelih niku terpisah. Umpama tempatnya tidak memungkinkan nggih jenengan tutupi gawe terpal utawa gawe napa ngoten. Sehingga sapi niku wedhus niku gak ketok koncone niku dibeleh. Niki akhlak di dalam Islam. Nangis, Pak. Nggih, sering jenengan tingali wedhus niku nangis. Nangis niku nggih polahe krungu utawa ketok. Iku mambengi ngobrol karo aku, sik tas kenalan, sik PDKT.
Nggih, aku wis cocok padha sire, padha cocoke. Dadak saiki dibeleh. Ketok nduk ngarep mata. Nggih nangis Pak, masih wedhus niku nggih duwe pri kewedusan. Ketok koncone dibeleh ngoten nggih susah. Nah, jangan pisahkan. Nggih, pisahkan betul. Semakin jauh semakin baik. Terus malih di dalam napa? Penyembelihan itu, nah niki biasanya sing ditakokno tiang-tiang. Niku sunnah. Orang yang menyembelih niku tidak memotong rambut, tidak memotong kuku, mboten wajib. Niku biasanya terus di-share koyok-koyok wajib. Niku sunnah. Sunnahnya apa? Supaya ngenten. Nah, kesunahannya terkait orang yang menyembelih itu, yang beli hewan kurban itu. Di samping sunnah tidak memotong rambut, tidak memotong kuku, sunnah sekali lagi. Juga sunnah menyaksikan hewan kurbannya itu disembelih. Sayyidah Aisyah niku rumiyin diperintahno Kanjeng Nabi. Aisyah deloken kalau kurbanmu disembelih kalau deloken. Iku setiap darah ketika disembelih darahnya belum menyentuh tanah, durung lugur nduk lemah, dosa sampean wis disepuro karo Gusti Allah. Nah, niku supaya ngonten, supaya rambut kuku ini menjadi saksi dan semuanya juga dihapuskan dosa. Niku hikmahe ngonten. Engko nek tapi niki sekali lagi sunnah. Engko kula sebutno ilah napa hikmahe terus dianggap wajib. Supaya apa? Hikmahe niki lho nggih. Misale nek rambutnya diketok, lah rambut niki pas mari maksiat gawe rambut niku rambutnya diketok, engko pas tanggal 10 mbeleh wedhuse koyok-koyok niki, koyok-koyok rambut sing diketok mang rambut sing durung disepuro dosane. Mulane aja diketok sik mulai tanggal 1 supaya engko kabeh seluruh anggota tubuh kita itu diampuni ketika penyembelihan kurban. Niku hikmah, tapi sekali lagi tidak wajib. Umpama diketok temenanan nggih mboten dosa wong rambut-rambute dhewe. Kecuali rambutnya koncone digunting gak kondo ngoten gitu so. Rambut-rambutnya dhewe niku mboten dosa. Cuma hikmahnya itu begitu. Pun niki sing penting juga sering menjadi permasalahan. Yaitu terkait menjual kulit. Niki ngenten. Lho iki nek diterusno. Niki terakhir pembahasan, nanti selebihnya lewat tanya jawab. Kenapa terjadi ngenten? Terus Kanjeng Nabi niku man ba'a jilda. Niki ono hadis sampean nggih. Man ba'a jilda udkhiyatihi fala udkhiyatalah. Siapa yang menjual kulit kurbannya, maka fala udkhiyatalah, ndak dianggap kurban. Ya napa? Kurban niku kan dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Lah kok gak totalitas? Padha karo ngenten kan. Ya Allah, alhamdulillah Gusti, tahun niki kula kurban ya Allah, beleh kambing. Jenengan terima nggih Gusti, kurban kambing kula niki, tapi ngapunten kulite mboten kula kurbanno, kulite kula dol. Lah niku umpama dijawab, lah nek gak karo kulite ya jenenge duduk wedhus. Kulite gak dikatutno kurban berarti duduk wedhus iku jenenge. Nggih. Ndase barang nggih kula dol. Apa maning gak ono ndase, mosok iso wedhus gak ono ndase. Niku sing duwe wedhus mawon, sing tuku wedhus mawon seandainya menjual itu dilarang. Bahkan meskipun digawe ongkose wong sing beleh. Wong sing beleh gak dikeki dhuwit tapi kulite mawon sampean pek nggih kula gak usah bayar sampean. Kepalae sampean gawa nggih sampean gawa, kakine sampean gawa. Tapi kula mboten bayari. Wonten niku juga sama dengan hukumnya napa? Menjual. Wonten niku mboten sah. Mboten sah. Padahal niku yang punya kurban. Apalagi panitia sing gak melok duwe. Jenengan ngerti mboten? Hukume menjual sesuatu yang bukan miliknya. HP niki mboten milik jenengan.
Terus jenengan dol, kula titip. Tolong HP iki engko kekno dulurku sing nduk kono ya. Dulurku sing nduk ngene candi kono iku. Sampeyan kan liwat kono, sampeyan kan kenal. Tolong HP iki kekno. Sakno iku dulurku iku miskin gak duwe HP, tak kei iki HP ku akeh. Kekno kono. Dadak kalian jenengan didol. Nggih kaya ngoten niku. Ana wong sugih kurban supaya didumno nang fakir miskin. Dadak karo panitia dijegal didol. Walaupun didol itu bukan untuk dirinya. Loh, HP ini kula dol, kula kekno fakir miskin lintune. Angsal napa mboten? Ndak boleh karena menjual sesuatu yang bukan miliknya. Panitia niku pemilik napa mboten? Enten judulnya nduk sepanduk, panitia kurban menerima, menyalurkan dan menjual daging kurban Anda. Mboten enten kan ditulis menjual. Dadi ojo menjual. Lah cuma bagaimana? Nah niki bagaimana niki karena terkait salah kaprah yang terjadi di masyarakat. Asline kita yang berkorban itulah orang-orang yang sangat dibantu oleh panitia. Kita orang yang berkorban itulah orang-orang yang sangat membutuhkan panitia. Lah yang terjadi sekarang itu terbalik. Seolah-olah panitia sing butuh wong sing kurban. Niki awal persoalannya di sini. Salah kaprahe ten mriki. Yang terjadi itu terbalik. Panitia yang seolah-olah butuh kepada orang yang berkurban. Kenapa panitia butuh? Polahe panitia iki kepingin diarani panitia sing sukses. Polahe panitia iki kepingin gak kalah karo panitia tahun kemarin. Polahe panitia iki gak kepingin diarani kalah karo panitia takmir sebelah, masjid sebelah. Ojo sampai kalah karo masjid iku. Masjid iku cuwilik ae, sapine 4, wedhuse 13, awak dhewe ket biyen sapi loro ae. Ngonten niku keliru, gak usah ngonten niku. Nggih, ngonten niku akhirnya menjadi salah kaprah seolah-olah panitia yang butuh. Nek panitia sing butuh, akhirnya terjadi niku wau. Harusnya kalau kita yang butuh, ya kita sendirilah yang mencukupi kebutuhan hewan kurban kita. Nek kula mbeleh wedhus, mbeleh sapi, itu pasti saya nek mbeleh dhewe gak mampu, gak sanggup, saya akan meminta orang lain untuk menyembelih dan saya membayar pasti. Wonge mesti tak upahi. Karena dia sudah membantu hewan ibadah kurban saya. Niki Pak, damel jenengan Pak, niki Pak damel jenengan kabeh niku sing ngeduk sing melok mbantu niku dikei. Gak cuma dikei daging ya dikei duit. Lah sekarang ada panitia yang berhati mulia, yang berbaik hati dengan sukarela membantu ibadah kita. Lah kok malah panitia gak dikei apa-apa. Cuma diculno wedhus tok, cuma diculno sapi tok. Niku seolah-olah kan ngenten, Pak panitia, saya mau kurban, tolong ya. Kurban saya panjenengan laksanakan, tolong disembelihno, tolong dibedeti, dincel-ncel, tolong dibagekno keliling wong sak kampung niki hewan kurban saya. Umpama panitia niku gak butuh, takon, "Lah biayae yok napa, Bu? Biayae yok napa, Pak?" Ya biayae sampean sing nanggung. Sampean sing noroki. Wonten niku pantes napa mboten? Lah yang terjadi seperti itulah. Karena terbalik cara berpikir tadi itu. Bukan kita yang butuh tapi panitia yang butuh. Akhirnya seolah-olah sampean tak kei kambing iki wis alhamdulillah lho. Nek sampean rewel-rewel tak kekno masjid liyane. Seolah-olah kita yang diuntung, kita yang dibutuhkan. Nggih kan? Nek sampean ruwet-ruwet tak kekno masjid liyane apa wong atik wedhus atik njaluk dhuwit barang tambahan. Loh, dhuwit tambahan gawe biaya akomodasi itu ya untuk kurban kita. Kok malah kurban kula nggih, engko nek butuh biaya sampean sing mbandani, sampean sing noroki, sampean sing duwiki butuh terop panas-panas ya sampean sewakno. Wong-wong butuh mangan ya tukokno mangan, wong-wong butuh ngombe tukokno ngombe, njaluk rokok ya tukokno rokok. Loh, wong kita sing dibantu kok malah wong liya sing dikongkon norok. Ini cara berpikir yang salah kaprah. Niki kudu kula sebutno supaya balik nang asal.
Sehingga yang benar itu adalah ketika kita kurban sertakan juga biaya akomodasinya. Niki kambinge nggih, terus niki arto 200.000 atau 300.000 BE gawe kebutuhane kurban kula. Niki sapi kula nggih, niki kula paringi arto tambahan 700.000 misale gawe bayar jagale, gawe biaya tuku kreseke, gawe konsumsi macem-macem. Niku harusnya begitu atau berapalah terserah. Nggih, terserah sesuai dengan kebutuhan atau keikhlasan panjenengan. Nah niku panitia juga harus mendidik seperti itu. Jadi ketika menarik biaya niku niki hewannya, niki akomodasinya. Supaya masyarakat niku terdidik bahwa dia itu juga harus ikut memikirkan biaya kurbannya. Jangan nopo malih nek niki enten malih sing helah. Ngenten mawon no dikekno nang ngene salah. Lah nek wis cukup, nek wis cukup panitia wis gak butuh duit karena sudah tercukupi dari mudhohi, maka yo gak usah kepikiran ngedol. Lah bagaimana? Yang berhak menjual dari 3 orang tadi 1 fakir miskin. Fakir miskin niki umpama dikei kulit, terus kulite dia jual, niku boleh. Tapi orang yang berkorban dan orang kaya yang mendapatkan daging korban atau apa saja, niki ndak sah, menjualnya itu ndak sah. Yang sah menjual daging kurban termasuk kulit adalah hanya fakir miskin saja. Lah niki kadang terus dikhelah. Nek ngono golek ae panitia sing melarat sapa, kulit iki dikekno panitia iku mari ngono terus dikongkon ngedol, engko duwike digawe kebutuhan panitia. Lah niki asal berarti kan penyakitnya asline kurang duit wau. Kurang duit niku yo diambilkan teko yang berkorban itu, mereka harus dididik untuk bertanggung jawab terhadap biaya kurban yang mereka laksanakan sebagai pahala, mendapatkan pahala ridho Allah niku. Yo dikekno fakir miskin sing panitia wau bener sah, tapi kan yang terjadi malah begini, malah rancu. Kurbane wong sugih dibiayai panitia sing miskin. Sebab ketika kulit niki diberikan kepada panitia yang miskin, jenenge wis dikekno niku wis dadi hak milik. Cara panitia sing miskin mang melayu, kulite mang didol dhewe terus duweke dipangan dhewe sah. Sah. Gak haram karena sudah diserahkan menjadi hak milik ketika diberikan niku. Mboten sekedar basa-basi niku. Diberikan niku supaya sah menjadi hak milik. Dadak karo panitia sing miskin wau gak dikekno. Wis dikekno aku kok tak dol pangan dhewe. Bener niku. Jenengan nek dikeki ngonten melayu mawon. Bener niku karena sudah hak milik. Lah kok malah dibalekno nang ngone panitia. Niki berarti wong miskin sing sedekah hasil penjualan kulit tadi disedekahkan kepada panitia atau disedekahkan kepada orang kaya yang berkorban. Padha karo ngenten kan. Pak panitia niki kurban kula. Tolong mangke dibiayai kali panitia sing miskin nggih. Padha karo ngoten. Nah niku catat. Jadi harus kalau sudah terpenuhi serahkan kepada fakir miskin niku. Lah piyambake mboten saged ngedol, minta perwakilan. Mbok rondo jenengan niku asale mboten angsal daging tok, tapi juga angsal kulit. Tapi jenengan kan mboten saged ngedol nggih. Jenengan pasrahno nang panitia biar panitia nanti yang menjual. Lah niki panitia boleh menjual karena sudah mendapat perwakilan dari fakir miskin tadi, boleh. Asline wong miskin wau sing ngedol tapi polahe njaluk tolong nang panitia, niki jenenge panitia wakil dari fakir miskin tadi, sehingga panitia menjual sebagai perwakilan fakir miskin sah, terus uangnya diberikan. Ngenten niki bener. Tapi nek inisiatif dhewe didol wong sing duwe wedhus saya ngedol gak sah apa maning gak melok duwe barang bukan miliknya menjual. Nah niki mboten nyalahno sing wingi-wingi, sekali lagi pun salah paham. Niki mboten terkait nyalahno mboten. Ngaji niki gak ana unsur nyalahno. Ngaji niki bagaimana kita semakin hari ibadah niku tambah apik, tambah ketoto,
tambah didasari kali ilmu. Sing wingi-wingi wis gak usah dipikir, sing wingi-wingi wis wingi-wingi, mboten atik ngelirik wingi. Niki untuk ke depan carane supaya bagus niku ngonten. Wah, niku nggarai royokan nek atik didum soalnya kulit niku duweke gede. Nggih nek nggarai royokan berikan kepada yatim piatu saja, panti asuhan. Niku nggih wong duafa, wong miskin niku. Malah yatim pisan, wis miskin yatim pisan. Nggih, biar mereka nanti yang menjual, langsung digoleki panti asuhan. Niki panti asuhan dapat kulit 20, blek. Wis cek didol kali mriku. Beres, tidak terjadi iri-irian. Wong aku ya gelem nek dikai kulit. Lumayan niku duweke gede. Nah, daripada ribut royokan, nggarai gak rukun, dilempar keluar saja. Yang penting tetap semuanya itu dibagikan kepada 3 kelompok tadi itu. Harus ada yang fakir miskin, yang kurban sunnah, orang kaya boleh sebagai hadiah. Pun Al-Fatihah. Pun tentunya masih sangat banyak yang belum bisa dijelaskan. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih, Mas. Waalaikumsalam. Iki Mas, iki Mas disediakan iki. Terkait permasalahan penerima kurban tadi itu. Nggih. Bagaimana statusnya pemberian daging kurban kepada warga yang non muslim? Nggih. Kemudian bagaimana statusnya jatah menyelesaikan panitia? Biasanya kan ketika kurban itu ada panitia dan relawan, selain mendapatkan jatah umum warga juga mendapatkan menyelesaikan khusus Tambahan. untuk panitia dan relawan, dan juga di sela-sela itu ada makan siang yang biasanya diambilkan dagingnya dari sebagian Nggih. Nggih. Pun. Yang pertama non muslim. Nggih. Selain mazhab Maliki, karena niki ibadah, ibadah yang ada ketentuannya niku ono syarat-syarate termasuk harinya. Selain mazhab Maliki, termasuk dalam mazhab Syafi'i, niku tidak membolehkan ibadah kurban itu diberikan kepada, tapi niki hukum mangke ono solusine. Nggih, enten solusine. Niki kula nerangno hukum sih. Nanti ada solusinya. Agama niki kudu dadi solusi, mboten malah nambahi masalah. Nggih. Tapi hukumnya begitu. Selain mazhab Maliki, berarti Hanafi, Syafi'i, Hambali ndak boleh diserahkan kepada non muslim karena ini ibadah. Ibadah itu mulai yang menyembelih, mulai yang punya hewan daging kurban, termasuk nanti yang menerima, itu semuanya ahli ibadah. Ahli ibadah itu berarti yang sama-sama menyembah kepada Allah. Non muslim itu bukan ahli ibadah. Makanya ndak boleh. Nalar fikine meriku. Nggih. Tapi untuk mazhab Maliki boleh, meskipun dihukumi makruh. Makruh niku boleh, tapi gak apik ngoten mawon. Cuma boleh. Nah, berarti panjenengan umpama kepingin ngekei, kadang mboten enak, Pak. Musola niku depannya kados ten Kebraon niku terjadi niku. Depan musola persis niku tiang Katolik. Dan beliau niki wong Katolik niku ket awal niku melok, Pak. Mulai ngedekno terep niku melok tandang gawe. Melok kerja bakti. Engko waktu mbelen niku yo melok-melok wis aktif karena niku dianggap kegiatan sosial kampung. Kalau dia ndak ikut rasane dhek ngerasa bersalah. Dia ndak melihat itu sebagai ibadah koyok salat mboten. Dia melihat wah orang Islam sedang berbagi-bagi daging ini. Saya harus ikut aktif.
Lah ngenten iki jangan mboten jenengan paringi lah ngedit wong Islam iku. Aku ngrewangi ket awal sampai akhir gak dikei blas. Niki malah dadi fitnah malah nek mboten jenengan paringi malah dadi fitnah. Dibahas nduk jopo. Kurang ajar wong Islam iki. Tak rewangi ket awal mulai sampai akhir aku gak diincipi blas ya. Malah dadi fitnah kan? Ngenten iki solusinya bisa dua. Nek melok madzhab Maliki jenengan paringi mawon. Wong atase makro mawon kok. Tapi menutup fitnah itu wajib. Menutup fitnah itu wajib. Berhadapan dengan makro menangan wajib, Pak. Nutup fitnah niku wajib. Nggih, nutup fitnah niku wajib. Atau nek jenengan tidak keluar dari madzhab Syafi'i, nggih carane ngenten lho. Wis gampang iku kok. Aku biasane oleh akeh kok. Nggih, aku biasane oleh akeh kok tak kei ya teko jatahku. Nggih. Bukan nek wis kula terima misalnya kurban ini sudah saya terima. Meskipun saya itu orang kaya. Orang kaya itu kalau menerima daging kurban boleh dimakan, boleh diberikan kepada orang lain, yang tidak boleh dijual. Orang yang berkurban juga begitu, mudokhin itu. Orang yang berkurban itu kalau dia mengambil dari sebagian hewan kurbannya, aku kurban nduk Masjid At-Taubah. Jarine wingi diterangno sunnah diincipi dadak karo panitia aku dikirimi. Nek ngirimi cek akeh gak entek aku sakmono. Diambil secukupnya sing gak entek kakean niku berikan kepada yang lain. Lah niki jenengan berikan kepada non muslim gak masalah. Karena statusnya sudah menjadi milik kita, sudah menjadi hak kita. Terus kita berikan niki wis mboten masalah, ndak terkait non muslim. Karena kalau kita memberi niku gak ono batasan. Jenengan jual beli, jenengan pinjam meminjam, jenengan sedekah, jenengan hibah, jenengan niki meskipun kepada non muslim tidak menjadi penghalang. Karena niki ibadah yang tidak ada ketentuan khususnya. Nek kurban kan enten ketentuan khusus tadi itu. Nah niku carane ngonten nek tetep gak metu teko madzhab Syafi'i wis gampang kok. Beliau iku jataku, aku biasanya oleh akeh kok tak kei. Panitia ojo ngekei teko aku. Nah niku rapat internal di kalangan panitia ngonten wis engko ojo panitia ojo ngekei yo. Jadi engko iku engko teko aku ae. Bisik-bisik ngonten mawon nang sing bagian pembagian niku. Maksudnya sing kurban niku gak sing orang non muslim itu jangan sampai tahu. Tapi nek ngrungokno iki ya boleh ngerti nggih. Niku. Iki kan mlebu sondokur niki. Nah niku ngonten. Niku carane ngonten supaya kita itu tetap bisa bersosial dengan siapa saja sebab mereka niku nggih wong apik, Pak. Wong apik estu kula niku duwe kanca Katolik niku anake sunat niku lho. Dhek niki ngonten niku. Dhek niki Katolik, tapi lingkungannya niku nduk jero kampung Islam kabeh. Anake sunat niku diadakno walimah khitan. Katolik tapi nek sunat, anake niku ngundang kanca-kancane. Kula nggih kepingin ro penasaran. Lah sing diundang niki kula, sing mau idho hasanah niki kula. Nggih. Kula ya kepingin penasaran wong Katolik iki nek ngadakno walimah khitan isine apa kok kira-kira nggih. Kula melok, aja sampai isine gak bener kok kan nggih. Walaupun niku kanca kula SMP. Nggih. Akhirnya diadakno betul. Nggih acarane wis kaya wong Islam ngonten pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Padahal Katolik lho, Pak. Pembacaan ayat suci Al-Qur'an, mau idho hasanah disampaikan oleh Ustadz Ainur. Wah, iki yo kula siapno khitan menurut zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, zaman Yesus, Nabi Isa wis kula terangno kabeh wis. Dadi sehingga dulur-dulure sing teko niku ya melok ngrungokno mau idho walimah niki. Nah niku koyo ngonten niku, Pak. Dadi kadang-kadang mereka itu bebas ngoten. Nek kita niki kan ono ikatan-ikatan syariat ngoten. Pun niku sing pertama, carane ngoten. Yang kedua napa wae? Ah, niku boleh. Nggih. Termasuk yang sebagian dimasak niku. Nggih, sebagian yang dimasak niku. Niku kan sedaya kan secukupnya. Nggih. Niku boleh. Tapi ngenten, ngono ya ngono tapi aja ngono, nggih. Panitia itu seandainya tidak dikasih tambahan, niku kan sebenarnya mereka juga terdata sebagai orang-orang yang mendapatkan bagian kurban ya. Mereka juga warga. Mereka juga akan mendapatkan. Tapi karena mereka itu ikut
dalam kegiatan niku wau akhirnya ditambahi. Mulane sing apik niku kreseke tetep setunggal mawon, cuma isine sing ditambahno. Nggih, utawa minimal ngenten nek supaya lho mangke gak ketara dikira mek dikeki siji. Nggih jenengan kreseke loro tapi jenengan dadekno siji. Supaya tidak menjadikan mata yang lain niki salah paham terus muncul fitnah. Niki agama, Pak. Meredam fitnah itu bagian dari agama. Berarti ana sing jatah siji padha karo liyane, sing tambahan niku lebokno nang jero kresek niku wong liya cek gak ketok. Paham nggih? Sehingga engko nek panitia iki misale buka, dia melihat oh iki sing jatah teko asli warga, sing iki polahe aku mang melok ngerewangi. Niku dia juga marem atine, nggih kan? Dadi dikeki loro, tapi sing sijine niku masukkan sekalian ke dalam kresek sehingga waktu mule niki nggawa kresek mek siji. Nek nggawa loro kanan kiri tanggae enake rek dadi panitia rek oleh akeh. Entek iku kok dipangan panitia tok kurbane. Wong niku kadang lambene niku lho angger muni mawon pancen gratis ya nggih. Ngomong niku gratis angger muni mawon akhire malah dadi fitnah. Ndelok-ndelok mule nggawa kresek loro iki. Walaupun niku kadang ya guyon nggih, kadang ya guyon, tapi itu bisa menjadi fitnah carane ngoten. Boleh niku. Termasuk sebagian niku misale wah ya luwe wong-wong iki butuh sarapan kok sakno. Terus sebagian ket awal niku langsung ibu-ibu ana sing njupuk sret terus dimasak engko siang wis dadi dengan menu masakan yang cepat. Sekiranya awan niku wis mateng. Ngonten niku juga boleh, tapi sekali lagi fikirkan juga antara yang dibagi. Terutama tadi niku sing dilebokno karung FQ wau jangan lupa. Nggih, niku sing wajib. Terutama juga jangan sampai sing dipangan, sing dibagekno nduk panitia niku luwe akeh daripada sing didumno. Mangke jenenge niku pole wah iki padha karo ngingoni panitia iki. Wong niki lho nggih kadang lesane niki kan kula ngomong ngenten iki gawe kemungkinan terburuk supaya omongan-omongan sing niku saged panjenengan antisipasi. Nggih. Sebab liar lah kalau sudah ke masyarakat niku ana wong ngerti, ana wong gak ngerti, ana wong apik, ana wong elek, ana wong gak ana wong seneng, ana wong gak seneng niku campur dadi siji, Pak. Lah niku jenengan harus antisipasi jangan sampai menjadi fitnah. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya dipangan tapi aja akeh-akeh. Terus mari ngono panitia nggawa dhewe-dhewe napa matengan niku sate mule nggawa sate matengan akeh mule. Dadi fitnah mangkene. Ya sekedare mawon lah. Niku boleh. Karena membagikan kurban secara mentah itu sunnah. Dadi nek akikoh kali kurban niku sami. Nek akikoh niku sunnah sekali lagi. Niki penting kula balen-baleni sunnah niki sebab masyarakat niku kadang gak ngerti sunnah mbotene pokok wajib. Kudu gak oleh. Padahal nek sunnah niku oleh ditinggalno niku oleh wong sunnah gak dosa nek ditinggal. Akikoh niku sunnah dibagikan mateng, sunnah. Kurban sunnah dibagikan mentah, sunnah. Sehingga kalau kurban itu dibagikan mateng, termasuk sing dipangan panitia wau kan daging kurban, dibagikan mateng niku juga boleh, masih dianggap sebagai kurban karena membagikan mentah niku hukumnya cuma sunnah. Akikoh nggih ngonten, wis aku akikoh wong wis telat, wis kambinge akikoh anakku utawa kambinge akikoh aku dhewe aku biyen jarine bapak durung diakikohi, wis akikohku iki tak kekno panitia kurban ae. Padahal nanti dibagikan mentah, ngonten niku juga boleh. Jadi akikoh diserahkan kepada panitia kurban, niku juga boleh meskipun nanti dibagikan mentah, karena dibagikan mateng niku sunnah. Artinya kalau dibagikan mentah juga sudah termasuk sebagai akikoh, mboten gugur, mboten batal, mboten. Nah niku ngonten nggih. Jadi boleh. Tapi ngono ya ngono tapi ojo ngono nggih aja akeh-akeh nemen nggih. Nggih sak cukupe dan kepada fakir miskin yang lebih banyak kalau bisa. Nggih yang lain. Nggih Pak, monggo.
Jadi persoalannya itu menjualnya itu. Panitia itu menjual itu miliknya siapa? Menjual kalau bukan miliknya itu status menjualnya saja. Status menjualnya ini bukan gelas saya, niki gelase masjid. Terus kali kula api irek gelas iki rek tak dole payu larang kok tak dumno fakir miskin niki. Walaupun niat saya mulia, tapi menjual sesuatu yang bukan milik saya niku hukumnya napa? Lah, problemnya itu pada menjualnya. Lah bagaimana mensiasatinya? Ya memang wong moro-moro niki nggih dikekno nduk ngarepe omahe ngonten kepala sapi glodak ngonten. Kaya apa iki sapi? Lah niku kadang wong nggih bingung diapakno iki. Didol ya ngedol nang ndi? Dipangan niku ya apa masake? Malah dibuak nang tempat sampah. Ya ojo sampai koyok ngonten juga. Lah bagaimana caranya supaya niku serahkan kepada wau niku siapa di antara warga itu yang fakir miskin. Ya. Kepala ini mau diberikan kepada beliau. Oh iko ana ibu iko mbok rondo anake wakeh fakir miskin. Kepala niki berikan kepada beliau tapi cuma omongan mawon kepalae wis disiapno nduk ngene panitia. Ngomong sik, Bu, mangke jenengan niku dapat kepala. Niku mangke jenengan olah piyambak nopo dijualkan kepada panitia. Lah di sini baru panitia itu sah menjual karena asline niku sing ngedol niku fakir miskin, tapi perwakilan beliau niki perwakilan kepada panitia. Jadi harus ada perwakilan dari fakir miskin dulu. Kalau tanpa ada perwakilan dari fakir miskin, murni inisiatif dari panitia, maka panitia menjual itu adalah menjual yang bukan miliknya. Status menjual itu kalau bukan miliknya, ya nopo? Menjualnya itu ndak sah. Menjualnya itu ndak sah. Nek perkara dikekno nang fakir miskin niku bener. Lah tapi wonge apa iso ngedol? Mulane carane ngonten, berikan kepada fakir miskin. Bu, jenengan angsal jatah kulit kepala kali kaki 4. Jenengan ambil, jenengan masak sendiri, jenengan jual sendiri atau diwakilkan kepada panitia. Niki kula ulangi ngonten panitia nggih. Atau panjenengan wakilkan kepada panitia. Oh nggih, kula mboten saged masake, ngedole nggih mboten ngerti kula disadeten pundi. Nggih, jenengan mawon sing ngedolno. Lah begitu ada lafat jenengan mawon sing ngedolno. Nggih, utawa jenengan titipno nang kula mawon nggih kok kula sing ngedolno. Beliau menjawab, nggih, niku berarti sudah ada perwakilan. Nggih, niku sudah ada perwakilan. Pada saat itu panitia menjual sah. Karena sudah dapat perwakilan dari fakir miskin. Dia menjual sah, maka dia mewakilkan juga sah. Misalnya, lho kula wis oleh perwakilan teko sing kurban ngomong nang kula iki sampean dol gak popo. Lah niku keliru juga. Kalau saya saja sebagai pemilik tadi dikatakan ndak sah menjual karena sudah saya kurbankan kepada Allah lillahi ta'ala, ya Allah niki kurban kula jenengan terami, kula golek ridane panjenengan tapi kulite mboten kula kurbanno nggih. Wonten niku kan ndak sah karena ndak bisa disebut kurban kalau tidak totalitas begitu. Kalau saya saja sebagai pemilik kambing atau sapi itu menjualnya tidak sah, maka ketika saya wakilkan sah napa mboten? Ya tidak sah. Sami kali duduk bapake. Wali nikah niku lho nggih. Wali nikah niku nek bapake cara akad nikah sendiri sah, terus diwakilno nang Wak Mudin. Kula sarana jenengan mawon Pak Penghulu. Niku sah karena beliau melakukan sah lalu diwakilkan menjadi sah. Tapi kalau beliau tidak sah, niku anake tanggoe. Anake tanggoe dadak tanggoe sing duduk melok gak duduk bapake niku mewakilkan nangone Pak Penghulu. Pak Penghulu jenengan mawon sing nikahno niku. Lho niki anak jenengan mboten tangga kula ya wong sampean. Wong sampean nikahno ae gak sah kok malah mewakilkan kepada saya. Lah niku kadang-kadang panitia niku lho sing kurban niku wis ngomong ten kula boleh, kula wis dikei izin. Nah itu statusnya anake tangga
melok-melok mewakilkan nangone penghulu. Wong dudu anake kok taukil nangone penghulu. Wong dheweke dhewe sing kurban ngedol niku gak oleh fala udkhiyatalah kok diwakilno nangone wong liya niku nggih. Niki supaya kula panjenengan niku betul-betul ngerti fikih hukume niki asale kok napa. Nek mboten ngenten kan walah wong mosok gak oleh wong gak digawe dhewe kok. Nah niku gawe akal-akalan akhire. Akal-akalan niku nek mboten dibarengi gawe ilmu koyok bener tapi gak bener. Koyok apik tapi mboten apik. Niku nek mboten gawe ilmu dadi akal niki tetep dikawal gawe ilmu. Lah ngaji niki ndasari akal kita supaya bener. Jadi mboten dilarang ngedol, tetep ana solusine. Solusine niku wau. Serahkan omongan sik nang fakir miskin niki jenengan angsal kepala sapi, angsal kulite, jenengan dol piyambak napa diwakilno panitia. Nggih kula wakilno, jenengan dolno. Lah niki sah. Ketika sudah ada ucapan seperti ini jenengan sebagai panitia menjual itu sah. Kalau sebelum ada ucapan niku ndak sah. Atas nama siapa menjual wong bukan pemilik? Wong pemilik saja menjual juga ndak boleh. Nah, ten mriku lho nggih. Akar persoalannya niku mboten kok digawe apik kok gak oleh mboten. Terus dikekno sapa gak ono sing gelem mubadzir. Nah niku solusine niku. Ngoten nggih? Nah, nggih. Alhamdulillah enten malih? Nggih, monggo. Niki mboten napa-napa niki. Rodok molor nggih. Nggih. Asline niku pancen ngaji kurban niku nggih suwe soalnya persoalane kuwatah. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Menyangkut masalah penjualan kulit dan pala guru. Jadi kalau misalnya kita nggak bisa di perumahan, problemnya adalah mungkin menyerahkan kulit atau pala tadi itu akan sulit langsung ke fakir miskin atau janda-janda tadi. Kalau melewati jadwal gimana? Misalnya ke Baitul Mal atau yayasan gitu. Yatim piatu tadi. Panti asuhan tadi. Nah, niku nggih, niku paling praktis. Jenengan kan nek adik golek fakir miskin kadang wangel misalnya nggih. Sing gelem menerima kadang gak gelem. Tapi nggih insyaallah gelem, nggih. Nduk kampung, nggih. Ndak harus dadi nek kurbane nduk perumahan ndak harus dibagikan di wilayah perumahan. Terutama kalau perumahan itu wonge wis sugih-sugih, kurban itu harus yang fakir miskin tadi, karung sing FQ tadi harus keluar. Nggih. Kalau satu perumahan ini perumahan elit misalnya, perumahan elit nduk jerone niku wis gak ono wong melarat blas, wonge soge-soge, fulus-fulus kabeh. Niki maka harus ada jatah tadi itu, yang dalam karung tadi itu yang dilempar keluar. Untuk yang lain monggo dibagikan untuk kerukunan, untuk persatuan, untuk syiar monggo, tapi harus ada tiap kambing, tiap sapi tadi jatah 7 kalau sapinya patungan niku harus ada yang keluar. Kalau memang di dalam lingkungan kita itu ndak ada fakir miskinnya harus keluar. Pokok kudu ono sing fakir miskin. Wah repot nih adik keluar leren nakoni sapa sing anu terus engko didolno balik mriku malih repot misalnya ya. Bolak-balik misalnya. Serahkan langsung ke panti asuhan. Ya, pundi ada panti asuhan. Oh di sana, wis ditumpakno pickup, ya. Nyewa pickup utawa sinten anu tolong iki kekno nang ngene panti asuhan. Tapi wonge kudu kena dipercaya, nek gak kena dipercaya gak tutuk panti asuhan. Biasane nek wayahe kurban niku pinggir dalan niku kata timbangan-timbangan ngoten nggih. Nggih, langsung minggir nang ngene timbangan wis gak usah merono didol didum dhewe ae awak dhewe ya fakir miskin kok. Nggih. Nah niku ngoten. Dadi langsung serahkan kepada panti asuhan. Biar nanti mereka yang menjual beres pun mereka fakir miskin. Anak-anak yatim niku lebih dari fakir miskin. Nggih. Wis fakir, wis miskin, yatim pisan double niku. Jadi mereka itu berhak menjualnya juga sah. Carane ngonten supaya mboten ribet. Ya. Mboten kerepotan nek adik goleki rondo engko pas kecantol pisan. Ya. Nggih, dicurigai bojone sampean keliling rondo lah apa, Pak? Lho iki lho nyerano kulit iki lho. Wah, sing digoleki rondo sing nom-nom pisan. Nggih. Nah niku serahkan saja kepada panti asuhan.
Ngonten nggih. Pun beres langsung seret pun sah. Sehingga tidak perlu menjual, semua kurban itu bersih dibagikan. Bersih dibagikan. Tidak ada yang dijual. Nah niku carane ngonten. Tapi tadi itu sebisa mungkin penuhi kebutuhan kurban kita dari orang-orang yang berkurban itu. Mereka yang paling utama dalam ikut bertanggung jawab memikirkan biaya akomodasi selama proses penyembelihan niku beliau-beliau yang berkorban niku harusnya juga nambah ini harus ada pendidikan tadi. Salah kaprah yang kemarin itu harus dirubah bahwa yang butuh kita bukan panitia. Panitia yang sudah berbaik hati, jangan malah dibebani dengan biaya-biaya. Wis bantu ibadah kula kita niku wis luar biasa. Terima kasihnya kita. Jadi ngonten solusine nggih ya. Solusinya langsung berikan ke panti asuhan. Wonten carane. Nggih monggo. Enten malih? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngombene kali sampai bersih. Nggih. Terima kasih sebelumnya yang luar biasa, sangat penting. Kebetulan panitia ini masih sedang berbenah karena masih ada waktu cukup. Sengaja kami hadirkan panjenengan untuk memberikan pencerahan sehingga pada saat para panitia nanti kita tidak asal. Dan kalau perlu mungkin nanti pada saat rapat jenengan bisa juga. Nah, niku sing kula maksud niku. Jadi kalau ini ndak cukup ngaji sing khusus panitia, sebab nanti lebih banyak persoalan lagi. Panitia niku urusannya wakeh. Tapi ini mendesak. Nggih. Bisa saya tanya. Nggih. Kebetulan kita ini ada tim pengadaan sapi. Nggih. Jadi ada sapi kolektif sudah ditentukan biaya umumnya. Di sini sudah disepakati 3,5 juta. Nggih. Nah, berarti kalau ada 7 orang, berarti kan 24.500.000. Nggih. Nah, kami bagian pengadaan sapi ini kan turun ke lapangan untuk mencarikan sapi yang terbaik. Nggih. Nah, harga itu bisa beragam dengan kondisi sapi yang sama-sama bagus. Kadang kalau untuk itu ya dapat harga 22, ada harga 23, atau bagaimana, apakah 24 itu harus dihabiskan? Kan nggak mungkin juga, misalnya kemudian ada sapi kok kecil itu sudah ini saya beli 24 juta langsung dikasih, kan nggak mungkin juga. Ini bagaimana solusinya? Kalau ada selisih dana yang ada, ini bagaimana solusinya agar tidak sama? Itu kata dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, panitia yang ditugasi membeli sapi niku haruslah panitia sing mengenal seluk-beluk sapi dan mengenal banyak tempat, termasuk kalau bisa sudah punya pelanggan pedagang sapi yang bagus dengan harga yang murah. Niku jenengan tunjuk. Jadi jangan asal menunjuk panitia bagian sing tuku sapi tapi wonge gak ngerti napa-napa. Akhirnya napa? Oleh barang elek larang. Wong gak ngerti niku kan ngoten nggih. Wong gak ngerti niku elek larang. Lah niku jenengan harus menyerahkan, kan napa-napa niku diserahkan kepada ahlinya. Lah jenengan cari, ngapunten, biasane sing ahli persapian niku tiyang medunten-medunten niku. Nggih. Niku duwe kanca-kanca nduk Madura mriko utawa nduk Probolinggo utawa sekitar mriki. Nah niku biasane, tapi sing isok dipercaya nggih, mboten terus engko mbati. Wah aku ya mbati rek. Oh, misalnya jangan, karena ini dari awal niku niatnya sudah sosial. Nggih. Niku bisa dengan harga yang cukup dengan mendapatkan sapi yang bagus. Terus kadang enten fasilitas isok titip tanpa biaya. Enten sing titip lho, sampean titip ya butuh. Ah niku berarti gak cocok niku, digawe langganan gak cocok niku. Nggih. Per hari sekian, wah entek akeh iki titipe iki. Nggih. Nah niku enten sing fasilitas gratis. Nggih, ada niku.
Satu niku sehingga nanti mendapatkan sapi yang bagus dengan harga yang murah. Sapi ini bagus, kok iso oleh sapi? Lho, oleh ronggone. Nggih, wong dodol sing pinter niku kan ngoten. Kulaan oleh akeh, duweke titik tapi oleh akeh barangnya apik. Nek mboten ngerti, duwe akeh oleh barang titik elek pisan. Nah niku sing pertama. Yang kedua, jangan dibelikan semuanya. Nggih. Tapi tadi itu biasakan mendidik orang yang berkorban itu. Jadi nek 24,5 nggih, belikan niku sekitar pinten berarti? 23 napa 23,5 sing 1 juta digawe akomodasi misale. Sak cukupe lah kira-kira kebutuhane pinten nggih. 1 juta nek cara kula atau 1,5 juta nek kurang. Lah 23 atau 23,5 itulah yang kita gunakan untuk membeli. Jangan semuanya, soalnya nek semuanya engko akhirnya panitia kekurangan dana terus wau niku kepikiran ngedol wau niku. Jadi kepikiran ngedol niku nggih mboten nyalano lho. Niku nggih polahe panitia itu terdorong oleh keadaan. Orang niku kan survive. Nggih, bertahan hidup. Ketika ndak ada uang sing dipikir napa? Ngedol. Jenengan nduk omah gak duwe dhuwit entek. Napa Bu? Nek gak utang ya ngedol. Iki ae didol. Lah, kadang panitia niku reflekse ngonten. Karena sudah semuanya dihabiskan 24,5 ditukokno sapi kabeh. Mari ngonten lah terus gawe nyeluk jagal misalnya nek nyeluk jagal. Gawe biaya nyewa terop, tuku pisau, timbangane ya wis rusak, gawe tuku timbangan macem-macem, terpale ya wis bolong-bolong, gawe tuku terpal. Wah, akhirnya ngedol kulit. Nah itu terjadi karena tidak persiapan dengan biaya akomodasi. Jadi jangan dibelikan semuanya, malah harus jangan semuanya. Dan itu bisa diinformasikan kepada para pengkorban. Insya Allah beliau ya wis memahami ngoten niku nggih. Terkumpul 24,5 dibelikan kambing 23,5. Yang 1 juta biaya akomodasi, biaya proses penyembelihan dan lain-lain. Faham niku? Kula yakin faham. Mboten mungkin terus lapo gak ditukokno kabeh. Wah niku wonge gak mikir ta ya apa nggih. Lapo atik biaya akomodasi barang. Lah nek gak atik biaya akomodasi lah terus sinten sing ya terus gowon dhewe ae belen dhewe ae. Nah niku nganten. Dadi malah jangan dihabiskan. Harus ada biaya untuk akomodasi. Nek sak monten niku pun bagus niku nggih. Pun bagus niku, sak monten niku pun bagus. Pun bagus. 3 juta niku ngepres. Enten sing 3 juta niku nggih wau niku. Angsale kurang apik lah, tapi nek wis 3,5 niku bagus niku. Wonten nggih. Nggih. Sisanya itu tidak masalah. Nggih, karena sisa itu tidak termasuk kurban. Nggih. Yang kurban itu uang yang di luar akomodasi itu. Nggih. Jadi sisa niku bukan termasuk kurban. Lah, niku bagaimana? Niku bisa dari kesepakatan bisa dari kesepakatan 7 orang yang niku wau. Jadi maksudnya ada komunikasi. Bu, niki karena ada kelebihannya, niki kelebihannya minta keikhlasan untuk dimasukkan ke kaleng kas masjid atau ke fakir miskin diberikan. Boleh. Karena yang kurban itu yang dibelikan sapi wau. Jadi disebut kurban itu ketika sudah berupa hewan dan disembelih. Ketika belum berupa hewan, masih berupa uang, niku belum bisa disebut kurban. Tapi jenenge panitia itu yang menerima amanat, nggih. Karena panitia itu yang menerima amanat, maka harus berkomunikasi dengan yang menyerahkan amanat supaya tidak terjadi salah paham
dikira tidak tidak melaksanakan amanat. Wong amanate kurban kok. Lah kurban niku sing rupa sapi, nek gak sapi niku gak sing rupa wedhus. Sing rupa dhuwit niku mboten iso diarani kurban. Dadi cara diserahkan kepada masjid niku temenanan. Nggih. Niku mboten napa-napa. Tapi niku wau penting untuk dikomunikasikan kepada beliau-beliau 7 orang niku. Gampangane jenengan kembalikan saja. Niki enten sisae. Ya napa diserahkan fakir miskin napa dimasukkan kaleng masjid. Supaya jenengan mboten salah fahami. Nggih. Karena ada sisa dari biaya akomodasi. Niku pasti terjadi ngonten niku nggih. Malah niku bagus panitia berarti gak boros. Oleh sapi apik, biaya akomodasi mencukupi, bahkan ada sisa. Nggih, niku malah bagus. Atau tadi niku digawe konsumsi. Wah iki kok ono sisa. Wah iki panitia ditukokno kikil ae iki sego, tukokno gule utawa ditukokno panganan sing enak ya. Rokoke ditukokno rokok sing larang-larang ngoten misale. Nggih. Nah niki untuk niku mboten napa-napa karena itu termasuk biaya akomodasi. Atau panjenengan oh iki ditukokno timbangan ae, timbangane cek luwih akeh, nimbange cek luwih cepet. Boleh ngoten niku. Untuk tahun depan, oh ditukokno pisau ae, ditukokno alat iki untuk kemaslahatan kurban tahun depan. Niku bagus. Sing penting enten komunikasi. Karena ini terkait pelaksanaan amanah. Yang penting ada komunikasi. Nek mboten enten komunikasi, carane jenengan sakjane bener tapi nanti disalahfahami karena tidak ada komunikasi. Wong suami istri niku kadang niate apik tapi nek gak komunikasi ya salah paham kok. Nggih. Nah niku komunikasi niku penting. Ngoten nggih. Cukup kadose. Nggih. Mangke selebihnya saged langsung khusus panitia. Nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.